Napa nyolong. Tapi memang di antara tiga hal sing ra oleh dimiliki pribadi itu air, suket. Air itu sami. Air itu meskipun di tanah pribadi Anda, ketika ada orang lain ngambil sekadarnya itu boleh. Tapi nak ngambilnya di sanyo terus digo bisnis lah, itu perkara kan. Tapi nak ngambilnya diombe sekadarnya itu Anda sendiri yang punya tanah itu tidak berhak melarang. Saya pernah ditanya seorang pakar, itu gimana Pak Bah? Itu kan tidak menghormati hukum teritorial, itu kan tanahnya orang. Tapi kenapa oleh Nabi tetap dianggap milik umum? Tak anggap. Kowe ilmuwan biyen tuh. Anda punya tanah itu paling hanya 20 meter persegi. Terus Anda gali keluar air. Siapa yang menjamin kalau air yang ngalir di situ hanya dari tanah Anda? Mesti dari kiloan tanah, berkilo-kilo tanah sekelilingnya, terus gara-gara mbok duduk, kowe iku gasap alus, nyolong alus. Lho nggih kan sumur pinter-pinteran jero tambah jero kan liyane kegasap kan. Padahal aliran yang dari sana tanah wong kan. Lagi mikir ya astagfirullah jebule gosop. Ya ora iki kowe cergasap terus sampun hari kowe cergasap terus. Lha iya kan Anda hanya punya tanah 10 meter persegi atau 20 meter persegi. Taruh saja meskipun 1000 meter persegi pun kan tidak ada jaminan kalau mata air ini asli hanya dari tanah Anda kan. Mungkin puluhan kilo dari tanah sekelilingnya kan. Nah itu sirine hebatnya Rasulullah SAW. Beliau mengatakan air itu milik publik. Ya air itu milik apa? Publik. Tapi ya biqadril hajat, ya biqadril hajat. Tapi nak misalnya ada pabrik air tertentu terus menguasai gunung sing ngedol bupati, kalau yakin BU mboten sah. Kalau termasuk orang yang menentang, bahwa sering ditakoki, Gus nak ada gunung mata air didol bupati terus digo pabrik mineral tertentu, BS atau ora? Nek ora aku rasa. Tapi kabeh kiai ngalalo ngesahno. Lha hukume pangeran kok tantang hukume kiai yo bener-bener cara aku pokoke rasa. Tapi dia bayar pajak terus ya tapi aja 2,5%, nak pajaknya 50% sah. Sampai pinten? 50%. Dieling-eling ya, terus ketika Allah kadang hanya ngendikan sederhana bakas suket, bakas air, itu Allah gak main-main. Karena ekosistem kehidupan manusia itu bergantung suket. Suket dadekno sapi, sapi lemu ngelahirno susu, susu jarene mari wong cerdas jarene, tapi rodok tenan. Nggih to nggih. Jare calon-calon presiden orang harus minum susu. Kalau susu minum terus napa cerdas. Semacam-macam. Tapi intinya kan susu sing jare bergizi mau asal usule kok suket. Suket ra iso mlete. Suket iku mbok sirami susu iku ra iso subur. Subure nak disirami teledok, iku pangeran. Lah iya wong barang suci ning ngono, subure bergantung teledok. Teledok iku najis. Iku pangeran. Lan aja geman gedhe wong dolim nemen-nemen iku siklus sing dikersakno apa pangeran. Dadi maksiat iku ya barang elek, tapi wis meneng ae pangeran ngono iku. Tugale ana wong kedonya niku ya elek. Tapi umpama ora ana ngojek dalu-dalu wong luya wis sumpek. Lunga dalu wis sumpek. Wong kok kedonyan bengi-bengi nyupir. Tapi wong PD lunga dalu mergo ana bis sing operasi 24 jam. Tapi wong operasi 24 jam kok ora barani kedonyan ya keliru. Bengi-bengi mergawe ora barani kedonyan. Tapi mbok ora barani ora ana gunane ya keliru. Wong sing lunga dalu ya pirang-pirang. Ya butuh napa? Bis. Iku pangeran sunnatullahi allati qad khalas min qabl wa lan tajida li sunnatillahi napa tabdila. Dadi ana hukum, ana fakta. Ya ana hukum ono fakta. Hukume teletong iku najis. Tapi nak najis engko dadi rabuk ning tanaman. Tanaman iki dipangan menungso dadi gizi dadi susu. Mulane Imam Syafi'i iku imam sing darani teletonge sapi jaran iku najis tapi sebagian ashabe balelo. Imam Royani, Imam Ustukhri darani Rausul Ma'kul Tahirun. Telake kewan suci napa suci. Perkara ning kok repot. Nak mbok arani najis berarti hasil tanaman-tanaman sing mbok sirami mbek napa? Teletong niku dadi napa? Najis. Apa tahu mbok umbah? Misale diubah khusus tak umbah, saripatine najis kuwi wis mlebu ning pori-porine. Wong diserap wis napa? Mulane pangeran nak gawe contoh manusa. Saiki kiai sing hebat, sing alim alamah, sing rumus sosiale bener, mesti rodok fasik.
Mergo barokah rontok fase ku dekne di rumah sosial jitu, kancana wong LSM tahu, kancana wong dalan tahu, kancana wong fasik tahu, kancana wali yo tahu. Sehingga nak di rumah sosial jitu. Tapi nak ki khusuk ra tau kumpul wong, mesti rumusnya ku jeblok. Tapi ra tau maksiat. Iku pangeran. 300 kula nu nak di rumus luwih jitu, kula kancana wong fasik ya biasa, kancana wong dolim ya biasa. Iku kawulane pangeran nonton mawon tak pikir padha mawon nonton mawon. Mergo kula niku didhawuhi bapak, pangeran niku pancen senengane nggih tontonan. Wis ngerti nak darah iku najis. Tletong yo najis, tapi pangeran wa innalakum fil an'ami la ibrah. Nusqikum mimma fi butunihi mim baini farthiw wa damil labanan khalisan sa'ighal lisyaribin. Susu sing ning gone unta ning sapi iku susu sing sangka sarine darah ambek sarine kotoran. Ya kewan wak lucu to. Wetenge ku ana kotoran, pletong. Awake ana darah, tapi sangka sari iku dadi susu sing suci, labanan khalisah. Iku pangeran. Terus seorang ulama, seorang pakar, seorang ilmuwan nak gawe rumus mesti ngenteni sekian kesalahan. Disebut tajribah. Disebut apa? Tajribah. Wis pangeran ngoten niku ora iso bantah mimbe ini farsiu wa dabil labanan khalisan sa'iqal lisyari. Itu wis pangeran. Terus wis ora kena ditakon wis pokoke ngoten. Dadi susu sangka kewan, kewan sangka mangan suket. Tletonge dibuang, tapi sing marai tanduran subur niku tletong. Sebab niku sampeyan aja jijik mek tletong teman-teman. Pemenang saat ini didamel bio nopo-nopo, kena gue nyomot kompor barang sana. Nak keluarga kulo cek gelem-gelem tenan sering ditawani di departemen nopo nu. Wah, cek do keberatan. Mereka harus difeki. Api yang dari najis, itu hukumnya gimana? Dari wong-wong sing seneng LSM, hukumnya manfaat loh. Lalu kita takut najis ora deh kok takut hukumnya, karena itu dari negara gratis. Nah kalau bayar itu yang masalah dulu malah takut hukumnya najis ora deh kok hukumnya. Mulai jeling Kiai Sarang debat bagi kajen perkara bandeng nak gede, cara Imam Nawawi rak teleke najis. Mergo gede kudu diresi. Imam Nawawi sing terkenal Senawi Banten. Bareng debat-debat niku walhasil kan bandeng nek diresiki kan ijo ana ireng-irenge teng tipake weteng kan sik wonten ireng-ireng. Jelas iku bekas taek. Sing sitok darani iku jek najis, sitok darani ora. Jare Kiai Kajen. Lho iku sing enak dadi ora bekas najis. Kacau. Es debat ngene wis kacau. Tapi modho kalime ya guyon. Niku sing enak. Wis kacau nek debat terus kacau. Semolane wong iku kudu percaya mbek ulama. Ulama sing duwe logika, menebak utawa menduga utawa menganalisis kersane Allah Subhanahu wa taala. Nggih, mergo kersane Allah itu ya iso ditebak asline. Nah, ulama kan ditebak. Iku mau disebut apa? Bal huwa ayatum bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Di Quran udah di ayat sing begitu jelas ning dadane wong sing duwe ilmu. Kados wae lho, sampean saiki kan dadi jelas. Nak suket duwe sapi ku ternyata nilainya sama. Lho nak sampean takok suket larang kan ngenteni 2 tahun, Gus. Lah padha sapi regane sakmono mau ya ngenteni 2 tahun. Wah, iki. Lah ternyata gledek mletene sapi koyo ngono. Regane padha mek napa? Suket iso dimiliki publik murah nak dihukumi milik umum. Sekali dihukumi milik orang tertentu wong melarat ra iso mangan. Mergo tanah wae wong sugih, nak ape njupuk suket ning tanahe wong kudu pamit. Mulane Nabi nganggep suket banyu termasuk barang-barang sing selalu milik napa publik. Mulane tengene hadis Bukhari niku kula maca niku haru. Nanti teng kiamat jeng ben itu termasuk Allah tanglet ngeten. Ada orang kaya itu punya mata air itu mau masuk surga sama Allah dilarang. Padahal dia tidak pernah maksiat. Dia hanya pernah ada orang miskin itu mau ngambil air tidak boleh. Ini kamu nggak boleh, ini milik saya. Air ini milik saya. Terus al-yauma amna'u fadli kama mana'ta fadla ma lam ta'mal yadaka. Kalau saya apal hadis.
al yauma mana'tu fadli kama tamna'u fadlama latam mal yadaka. Saiki kowe ora tak kei fadlku, anugerahku. Mergo kowe tau nyegah banyu sing kowe ora melok gawe. Ini kelirunya hukum fikih. Jadi Anda kalau terlalu yakin sama hukum fikih, itu mesti ono kelirune. Memang secara hukum legal tanah ini milik Anda, maka otomatis air yang di situ juga milik Anda. Tapi pertanyaan cerdasnya, tanah itu milik Anda, tapi Anda nggak ikut bikin tanah kan? Air itu milik Anda karena di tanah Anda, tapi Anda nggak ikut bikin air. Berarti pemilik sejati siapa? Allah. Nah, Allah yang pemilik sejati ini mengharamkan Anda menghalangi orang lain memanfaatkan air yang ada di tempat Anda. Ya tentu sekadarnya, ya. Maka harus sekadarnya terus sumure wong mbok suwanyo mbok duwisel terus mbok dol. Uto ya ora normal. Paham geleng-geleng niki kena apa? Napa tanduran utawa suket dibakas pangeran detail perkarane nilai suket niku dadi nilai hewan. Hewan dadi kebutuhane manusa. Mergo kecerdasane manusa niku bergantung gizi, gizi disuplai mbek daging ambek napa susu. Daging mbek susu berangkat saking suket. Suket uripe ning tanah. Bumi ya wae pangeran. Bolak-balik manusa iku saka tanah mangane nggih napa? Tanah. Mulane kiai kajen kuno niku ngaramno kiai kok omahe kok gendeng niku mesti ra iso ngaji. Riyen daleme Mbah Salam kula menangi gurune bapak niku saking napa? Jerami napa cara wong kuno nak tenan niku? Welit napa? Napa? Welit. Mergo riyen kiai-kiai kajen nggih buyut-buyut kula, kiai-kiai kajen nggih buyut-buyut kula, kiai kudus nggih buyut-buyut kula. Niku alasane wong iku ning alam pitu. Alam pitu. Lah alam pitu kudu beda-beda. Nek beda kudu 180 napa derajat. Pertama wong ora mani. Mani ku ning gegere wong lanang. Nggih mani ku teng geger aslabur rijal. Sanggepe mani ku teng kene gegere wong lanang. Aslabur rijal. Gegere wong lanang ku lurus, kenceng. Bariku mani pindah ning wong wedok. Melembung nak hamil. Berarti alam mani ning wong lanang beda mbek alam mani ning wong wedok.